Hei, telat kamu. Coba kawat ini. Panas itu. Udah. Yo. Saya buat siap nih. Narik guru apa notrak kuwi? 20 meter. Lan kene lan. Kene yo. Pecat lho. Kene berarti. Sing anu, kan pecat lho. Ana pecat. Sopo sing tak kudu. Piye lho ya. Piye lho jane. Mbah, ini Mbah. Ini Mbah. Sini Mbah. Kuwi lho blarake kuwi lho. Ora pecat iki. Iki nak ngomong pinggir. Blarake kan ana sakit. Atau mungkin. Kera itu. Sosok. Yang marah itu lagi enggak. Pasang sih. Nek masang recon geseran sik ora apa-apa. Geseran sih. Dong, ewangan dong. Ewang. Pandare dhewe enggak tenang kurang, Pak. Terus kono. Nah, aku tanggur. Stop. Gadul. Gak kasih. Lor. Awas le. Nah. Cilikna benine bana di sana. Ben lo. Mas. Sik. Awas di minggir di. Sarapan esuk ya lah. Sisih kene sing siji. Kiriman Pak. Lagi pira telu ngumpul iki. Berburu gitu. Iya. Wah, pecal arek. Endi kawat? Kilo. Kawat terus lagi nang ngono. Galon. Sing telung keras lho. Denger lho, belum keras lho. Langsung keras iki. Kono lho. Arep tak dono anu karo genine, Pak. Genine cilikna sik, Pak, sing tengah. Jarake ora tambahin nah. Oh, sik, Mas. Cek masang. Harus sundar. Nah, lho. Jebune kok sik. Aku ora gorek lah. Ora garek kuwi. Garek monggo. Jebune ngono kan. Makasih, Pak. Mas. Hah? Subune selo. Cilik, Pak. Masalah saya nek mercone kok. Cilik. Ah, mercone selametno, Mas. Embulnya, sulit nggak? Gorek lho aku. Coba yo. Ini. Pak, rek. Pak, iki koreke bangun julung sik. Persiap anamne lho. Nggo nyentor lho. Wis Mbah, warung. Abot tok. Iki di sumet. Iki wis abot tok. Wis kuat tok ya. Nah. Alon, Mas. Atas teman-teman. Salam yo. Pateni Mbah. Gek tanten iki coba cepet. Dar. Awas Gino. Tantingamu.
Saya alon. Senanteng alon. Wes pan. Ale lo. Ban. Awas. Oh. Lah saya ngesar masjid. Atau muka top. Atau muka. Awas kilo. Masuk ini. Hati-hati. Kar mati ora. Muka top. Muka lo. Lo ngarep dhewe. Lanti. Apa mati? Sebentar nih. Nek pas dhuwur wong lho iki. Hati-hati lo. Dhuwur wong lo. Ya Allah. Sik. Kudune kabeh ki ngono kuwi. Mati. Mati. Oh.